suka-suka nanging aja ngiket janji. Ayo prakaca ngaweru ana rukune Islam ya iku 5 sedan loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pinone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa ini namanya agami Islam sudahlah terang sejauh cari pangeran. Aku krungu cerit, aku krungu tangismu, percaya pancen beri gawe lara batinmu. Wes cukup Gusti iki papelengmu manungsa ora bisa mungkiri kuasamu. Sekarat pati pengen
Iya ya, oh iya iya iya. Wes cukup Gusti merapi dadi bukti akeh korban nganti sing tumangan pati opo iki gambaran opo tenuji kanggo manungsa Aku krungu jerit, aku krungu tangismu. Percaya pancen bere gawe lara batinmu. Wes cukup Gusti, iki pepelingmu. Manungsa ora bisa demi kuasamu. kabeh warga ati kaya diiris oleh ngeseni donya lagi nangis mulaya para dulur kang winarse enggal dibantu iya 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 wis Sangu pati tutu emas rojo brono tegal sawaka rangan kang ngombak nanging iman Islam iku kang digawa nanging iman Islam ingkang langkung sampurna. Aku krungu jerit, aku krungu tangismu. Percaya pancen bere gawe lara batinmu. cukup Gusti iki pepelmu manungsa bisa ngerti kuasamu. Hei cangkrage apunawan gombe Wai lagi meja goro-goro rame cangkoro-goro rame ale Iya iya iya. Rio sampe Rio Oke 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 Rio. Ya ya ya. Sampai Rio. Priki prik kacang bawang kacang hijau. Rasa Wai lagi meja goro-goro rame cangkoro-goro rame ale Iya iya. Oke Rio Rio sampe Rio Oke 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 Rio. Rio sampai Rio. Nah wis. Ana maneh polahe wong perpelinggang kepangan gawe kekerosan donya embok kesurupan Spesial Kakak Gagak Rimba aku Sumanto. ora ngerti ono wong kok
mangani wong mati Sumanto sing mangani wong mati ojo diwadai ojo diwadai menawa petunjuk ilahi rumah keluarga miskin korbane bupati Sumanto bocah pelumutan dalam kerja sarana kesempatan anak kepiye asal mula bukane duwe lakon ganti kaya kue Bupatine dadi tanggap sesmita Kakak Rimba. Ojo nganti disiksa Eliana marang parate Kon kateno marang masyarakate gawe geger sedonya Kota surupan aku ora ngerti ana wong kok makan mati Sumanto sing mangani wong mati ojo diladai ojo disangiti menawa petunjuk ilahi rumah keluarga miskin korbane bupati Sumanto bocah pelumutan dalam kerja asal ana kesempatan Amba kepiye asal mula bukane duwe lakon nganti kaya kuwe Sumanto ojo nganti disiksa kelingana marang kabarate kon katake marang masyarakate ana maneh ae wong pepelingga gawe pangan gawe kekewasan donya tanpa kesurupan aku ora ngerti ana wong kok mangani wong mati Sumanto sing mangani wong mati aja diwadai aja disakiti pamanawane petunjuk ilahi rumah keluarga miskin program bupati Sumanto bocah pelumutan dalam kerja sarana kesempatan kepiye asal mula bukane duwe lakon kaya kowe Bupatine dadi tangga